jambangan, kalau badai menerjang, kalau masih bersemi, di manakah rimbanya, kalaupun sudah mati, di mana pusaranya. Aman tiada indah lagi tanpa kau bunga desa, hati tak ceria lagi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem sedayanipun para bapak lan para ibu ingkang kawula hormati, sesepuh bini sepuh, sesepuhing agami, sesepuhing masyarakat ingkang kawula hormati, langgung-langgung iji menika Romo Kyai Haji Joyo Supodo kalian Ibu Fidiyanti sekeluarga ingkang kawula utamakaken, ingkang kawula hormati, ing mriki kawula mewakili saking paguyuban Seni Reog Bayu Joyo Manunggal, pimpinan jimenika saking Bopo Suratman saking lalatan dusun Bondo piyambak, kawula saged hadir memenuhi undanganipun saking Romo Kyai Joyo Supodo kalian Ibu Fidiyanti sekeluarga. Kawula saged hadir kanthi boten wonten alangan aral satunggal punapa. Kala enjang Bondo udan tapi temriki boten udan. Alhamdulillah iki banget mandine Mbah Joyo Supodo. Alhamdulillah. Pramila kawula saged hadir wonten mriki kanthi keadaan sehat wal afiat memenuhi undanganipun saking keluarga besar Romo Kyai Joyo Supodo kalian Ibu Fidiyanti dalam rangka khitanan izin menika adik Vio Wardana Putra Wijaya. Mugi-mugi anggenipun khitan adik kala wau enggal-enggal saras, tentunipun dadosno anak ingkang soleh, dadosno anak ingkang sukses, bekti kalian tiang sepahipun kekalih migunani lingkunganipun, nusolan bangsonipun, langkung-langkung agamanipun. Pramila kawula sak konco saking paguyuban Seni Reog Bayu Joyo Manunggal kapurek abadi kamilahan, mugi-mugi kawula sak konco saged ngibur adik Vio Wardana Putra Wijaya, mugi-mugi saged seneng saged marem anggenipun jemenika nuruti panyuwunan jemenika saking paguyuban Seni Reog Bayu Joyo Manunggal. Kawula matur nuwun sanget dek kala lumiyin pentas demi pentas perjuanganipun Romo Kyai Joyo Supodo kalian Ibu Fidiyanti memperjuangkan jemenika Bayu Joyo Manunggal. Alhamdulillah sampai saat niko tasih memegang nomor 1 sekabupaten Jepara. Amin amin ya robbal alamin. Pramila sak konco saking paguyuban Seni Reog Bayu Joyo Manunggal dipun pimpin jemenika saking Bopo Suratman saking lalatan dusun Bondo piyambak, tangga dhewe bolo dhewe. Pramila yuk monggo sambet dipun rancakaken saking kanca-kanca saking Bayu Joyo Manunggal, sekaligus mewakili saking pihak tuan rumah sedayapun para bapak lan para ibu, sedayapun para tamu undangan, kalau ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak
sugeng hangresi hidangan ingkang sampun kasediaaken jumeniko keluarga besar jumeniko Romo Yai Joyo Suboto kalian Ibu Vidyanti. Pramila kalaturaken sedayanipun sugeng hamil sani saking paguyuban Senirio Bayu Joyo Manunggal. Saking paguyuban Senirio Bayu Joyo Manunggal. Abade kaibur al-artis saking paguyuban Senirio Bayu Joyo Manunggal. Injih menika diajeng Rara BCL. Sambil menunggu. Monggo saged dipun lajengaken saking paguyuban Senior Bayu Joyo Manunggal. Yuk monggo kalau teragen konco-konco ada dek jiwa seni saking paguyuban Senior Bayu Joyo Manunggal. Yuk monggo dipun talaken arupi seni tari Komodo rangsang sumangga. Rancaipun saking paguyuban Senior Bayu Joyo Manunggal. Mugi mingkala saged ngibur adik ingkang dipun kintan Ade Pio Wardana Putra Wijaya. Semoga sukses selalu pada siang kali ini. Selamat bertugas OP Production. Kalian audio sound system Tepos. Semoga lancar-lancar selalu. Persembahan kagem Romo Yai Joyo Suboto kalian Ibu Vidyanti lumantar jumeniko saking adik-adik seni tari saking Bayu Joyo Manunggal.
Bayu Joyo Manungga. Bayu Joyo Manungga.
Makatunlah adik-adik seni tari saking Bayu Jaya Manunggal. Niki anak-anak aneh menika Mbah Romo Yai Mbah Jaya Supodo. Soalnya kalau inginane perjuangannya sangat pesat kalian Bayu Jaya Manunggal. Pramila sedaya kalau terakhir sugeng rawuh sugeng pinara sedaya para tamu undangan. Menika keluarga besar saking Bapak Romo Yai Supodo Jaya Supodo kalian Ibu Vidianti nggih niki yo wakile BPD niki. Itulah BPD niki yo senengane barongan terus yang diawasi RT tunggale hobine barongan sami. Muga-muga anggenipun gadhahi gajah dipinaringono rezeki ingkang kathah kalonten barokah dipinaringono turah-turah amin amin ya rabbal alamin kersanipun saged mangkat haji malih ngoten nggih sedayanipun kangge ngibur adik Vio Wardana Putra Wijaya pramila kalau aturaken saking kanca-kanca saking paguyuban Senior Bayu Jaya Manunggal kalau aturaken persiapan Pak Pentul kalian Pak Tembem sing barongan niku nerakno barongane ya ora rame nggih. Mugi-mugi saged ngibur dumateng panjenengan sami langkung-langkung adik-adik nggih iki kanca-kancane adik Vio nggih ben seneng bareng kalian Bayu Jaya Manunggal. Pramila saged dipun rancakaken saking kanca-kanca paguyuban Senior Bayu Jaya Manunggal yuk monggo dipun dalaken arupi Singo Barong semoga. Ayo Bang, awak dhewe nyambut gawe gene Pak Jaya. Ayo dong. Ayo Bang, alon-alon wonten kelakon. Ayo Le. Ayo Bang, Sri Kombangi ditokke. Awas Bang, awas Cok. Awas dong. Awas Cok.
Ayo le sing sidak le. Iki gone kadangmu dhewe. Awas awas lo. Awas awas lo. Ayo le. Awas awas lo. Awas go. Lo. Awas awas. Lo. BCR BCR BCR. Ayo le. Saya sigrak. Saudara Gusmuk, Aqua, tolong dikasih atas panggung. Ayo yo. Ayo le. Ayo dulu. Awas awas go. Pentule ora kena keri saweran. Ayo le sing sidak le. Bocah kayak ngene. Lo. Awas go. Matur nuwun sanget atas saweranipun. Wes le wes. Balik le. Lo. Alah. Ayo le. Pangurang kowe le. Awas go. Wes ra usah wes. Aku matur nuwun temenan. BCR BCR BCR. Ngalah meneh karo kangane mah bocah iku. Bisa tak kaji. Balik le. Wes kangane iki wis
wis ya lek kei makaji kok. Awas, awas, go. Bareng itu iso golek kaya bocah berarti tangkap dhek kemana kok didepi terus karo bayune kok yo reti nek Mbak Podo iki raja sawen mana iki lho wes sakai bocah kok ayo le ayo le ayo diramai kita menahan le aja kayak biasane awas tuh BCE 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 awas tuh aja le dae tiba ele aja rek pawon balik le
balik matur nuwun sing apik kita sing apik lah ngono wis balik sik bocah nek sok iku kadangmu sepuh iku tak prilena gak oke mentale biasane deh anak buahmu iki. Pripun? Gone Pak Kaji dirame-rameno temenan kudu. Padahal dek wingi ya wis ning balong. Ya iya. Nek kene tambah sigra. Iki tambah kudu sigra. Sigra. Kamreko sing merjuangi awak dhewe iki gone Pak Kaji padha. Gone Pak Kaji Jaya Supodo. Iki didukung karo Pak Pri, ya ono Pak Bedul, Pak Nur barang iki. Iya Mas, disenggol. Tak kanca-kancane. Disenggol kabeh dulur-dulure. Ya iya wong awak kene dhewe warga Seminding dhewe. Jarang kepethuk sing ngene iki.
Bola tim ngarit kabeh kene iki. Iya. Aku ya padha tim kok. Aja gapah nek wong ngarit nok ngomah iki glondong-glondongan lho, Duk. Masamu. Apa iku teh? Lho sapi sitok iki regane 10 juta mendhuwur lho, aja sembrono. Lho. Mbak wong ngarit. Heeh. Ya iya. Ingon-ingonmu apa ning omah? Wedhus. Ora. Apa? Kethek. Iya wong cedhak alas omahmu. Iya. Iya. Mendhe kethek sitok ya ngeretake terus aku. Andane ngentekno wuwuhan. Kandhane entek. Pak Pendul. Piye teh? Iki ku nggone kadang sepuh. Iya. Sing merjuangi awake dhewe. Ya iya, kudu pengertian. Cek tak lae sik ta. Iki lho RT le. Iki kok kudu mangan iki lho mangan apa? Ditari. Kalau mangan apa ta? Nek mau ya wis kecukupan kabeh. Ayo. Coba do ditekoki. Sik. Nek pengen ganya tebu kon rono ngetan kae. Kelek yen tedas tak pengen tebu. Lah kebeler lambene. Lambemu pelocok kabeh. Heeh. Iya. Kabeh dulur disenggol Pak Pendul. Iya. Iku ana dulurku Kang Nur bareng kae. Ya iya kudune. Tapi kok ora ngeteni pendol teh. Ora iki prei dulure duwe gawe. Oh iya prei. Mulakno ora tau tekan nggon aku mau. Aja lali Mbah Juwono bose suket barang iki ya kumpul. Ya iya. Iki sing dodol-dodol iku ya akeh. Ya akeh. Heeh. Dan ning kene tumplak-blak ning kene. Ana Mbak Trini, ana Kang Basio, wis tumplak-blak. Ya iya. Dek bengi iki WM reketek do takon. Jare BJM main nang Jambu, ora Pak ning Seminding aku ya ngono. Iki padha wae te anggotamu. Heeh. Iya, lah iki nang kene nggone dhewe main kok. Kan aku ya lali WA kok teh. Ha iya. Nek perkara apa ki iso lali iku kok. Ya kamarga ya ngene iku. Iya. Iki ning kene iki ana adimu Rara. Oh, ana artise teh. Iya wong BJM kok. Iki panyuwunan saking Mbah Jaya Supodo niku ora akeh-akeh, sitok wae cukup. Kok mek sitok ngene iki ya kurang. Ya ngapa wong dulure ndok kene? Genep ae iki lho. Dulure ning kene wong seni Jawa kabeh. Kaca titik ngono. Iya, sik engko bengi lho Kang Nur mau ndalang nang kene. Iya, ora usah dadak. Iya ana kudune. Iya anake Kang Tempong ya nang kene. Lho kurang piye? Nyerah kabeh. Iya bolo kabeh dulur kabeh. Mugi-mugi sedayanipun warga Seminding nggih terhibur kalian Bayu Jaya Manunggal. Alhamdulillah BJM sampun wulan menika masuk 10 job. Nah, muga-muga diparingi sehat nggih. Amin. Iya iya. Amin ya rabbal alamin. Dulur kabeh Seminding paringi sehat berkewarasan. Kok nek iso petuk ya do nontono. Muga-muga sih cedak-cedak nggih. Ya iya teh ngono ku nandur kogo ngelane sunah ditangkap kowe. Ya iki berkat donga-dungane karo sing sepuh-sepuh nggih. Niki alhamdulillah yes. Moga-moga ya sing penting awake sehat nggih. Iya. Pak Pendul. Piye dire? Adimu wedok iki kira-kira nek nembangi apa ora? Mau ana pandutan apa mau ya, Pak? Jamari mundi? Sing ndi? Delok apa mau wonge? Apa dhewe mau? Gubuk asmara kok jaluke ta apa keling-keling. Jaluke gubuk asmara. Ya iya. Lho, Pak Jamari ngono. Ridi wonge ra ketok blas aku ngatola-tola. Mosok ana wong barongan kok ana ya. Ya mbok, ya kira-kira kono digarap ta ora dipiliane. Lah digoleki Rara ya. Ya iya. Lah digoleki Rara. Ya. Alon-alon dicoba. Biasanya ya kalih niki setunggal. Iya, biasanya ya loro kok. Kebangetan tak kaji lho. Nggih, kangge ngibur sedherek para tamu undangan. Langgong-langgong adik ingkang dipun khitan Adik Vio Wardana Putra Wijaya nggih. Muga-muga Pak Pendul piye to dadi anak ingkang saleh. Amin ya. Dadi anak ingkang sukses. Ya iya kudune amin. Bekti kalian tiang sepahipun kekalih. Ya iku migunani lingkungan lan lungso lan bangsanipun. Ya amin teh. Kudu iso.
Kudune iso ngono. Bisa ngono kudune. Iki Adik Vio muga-muga iso lancar sekolahe, iso pinter ya. Amin. Iki wis dituruti Bapak, ya menika nyuwun singo bareng Bayu Jaya Manunggal. Yuk monggo diajeng Rara. Menika wonten pamungkutan. Wis teko dilayani alon-alon waton kelaton. Yuk monggo dipun waringi menika Gubuk Asmara nggih.
gubuk asmara ya nduk ya. Iya, kudune ditambahi. Matur nuwun temenan. Jebulane iso Kang Bedul. Wis perkara no tempo iki lho, kepopar Parkadi ya, Mbak. Maksudmu piye kok iso iki? Maksudmu piye? Tak kira ya urung garap teh ngene iku. Piye tah iku kok ngene jalukane. Iku ana aku nindi barang ning kono kae lho. Iki jalukane dulurmu Mbah Jaya Supada kok. Ya iya. Iya. Iki nek digarap siji ya ketoki ya ganjil, ya sik kebangetan Kang Jaya. Ayo jajane ya loro kok teh. Teko loro ngono ya. Sing sitok ya ditinggal kok. Ha iya sing sitok iku ya nung prei neh ngono kudu. Ngono kok piye? Hah? Dilos. Kono teh. Iya dilos nggih niki. Iki lagune tak pasrahke kowe. Adikku lanang Gus Muk nomori panggung iki sinoman ning glibet saya aku sik kumpul. Nek kudu ganya-ganya tebu Pak T lek iso ngono. Aja T. Lah iya. Ijek 6 kok. Oh iya, kuwatirku nek kebeler. Ya iya. Rara? Piye iki mbok teko ditambahi setunggal lagu. Nggih, ben iso genep. Lintang Asmara no piye, Nduk? Lah itu cocok. Apa teh? Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara ya, kadangmu Pak Pri kaya apa? Mbok menawa usulane kae. Mbok menawa iso lancar. Sesepuhe kene lho, Teh. Iya disenggol, Mas. Iku padha wae ya ben padha wae aku ketua aku kok, Teh. Lho iya. Lho, kepiye? Petuk bola kabeh. Iya. Yo, Kang Di, garapi Lintang Asmara kan. Ayo, Nduk. Kagem terima para tamu undangannya.
Production selamat bertugas. Audio sound system Tepos. Sugeng Siang Bamur, Batarmi terpuji Batarmi. Ayo Sugeng Siang sedaya para tamu undangan, Sugeng Rawuh, Sugeng Pina, Sugeng Roswi, kangen kang sampun kasadaken keluarga besar Jumeniko Koko Yai Jaya Sumoto bersama ibu ya.
Ya terima kasih Diajeng Rara BJM ya menika wau sampun dipun paringi lintang. Jan gayeng temenan ote. Pripun Pak Pendol? Jan penak. Ayo penak to terus BJM kok ora penak iku piye? Ya iya. Bapur nggih. Sugeng siang nggih. Adik kula nang Gusmuk. Wah iki sinoman iki. Iya disenggol. Iki sedayanipun para tamu undangan kalau aturaken sugeng rawuh, sugeng binarak nggih, sugeng resepi hidangan kang sampun kasediaaken nggih menika keluarga besar nggih menika Romo Yai Jaya Supodo. Kalian konco-konco ingkang saking dusun Bundu piyambak nggih. Ya iya. Wonten saking Puring, Mbak Ela nggih, Mbak Srini. Dek. Komplit. Iko anakku nindi kae nyumbang ta, Rak? Sinten? Ning kono dangdut. Ditimbali mboten napa-napa. Nggih. Ning kono ate dhek biasane. Nek ditimbali mbok menawa iki mumpung ketemu. Cek mumpung ketemu. Aku yo meh awor kok kedua engko tanggal 20 kok. Kowe anggere tak culno kene wis plak-plek. Wis ora karo bang ngene iki. Iya. Coba ditimbali mbok menawa pengen. Mumpung ketemu. Iki padha anggotane aku kok. Iya wis. Ditari. Alon-alon. Iya nang kene. Nek nari alon-alon. Apa ndak lagune kowe nang kene? Yo nang kene, Bok. Lah ora. Ya kudune nyumbah wong ngene dulure mumpung ketemu. Nyanyian rindu teh. Nyanyian rindu. Iya nang kene. Wis aja kuwatir. Ayo kamar Kadi. Nok kene anggere ana Kang Di. Ayo Bok ngomong tak wantem kok. Soale iki artise wong siji ya. Kudune ya gelem nyumbang lagu. Makasih. Ayo. Yo. Siap ya, maju ya. Oke. Ya, kagem yang menyumbang lagu, tolong naik ke panggung ya. Mbak, kami persilakan naik ke panggung. Ben ora kosong panggungnya ya. Ayo Mas Pri, jangan ini naik panggung. Yuk kami persilakan Mbak. Tolong diajak ke panggung. Kasihan yang nonton. Masih bergoyang bareng bersama BJM. Asik. Kuat abah. Ayo Mas Ope. Ayo Ra. Ayo Kang Bri. Aku biasanya ngene iki dislempet nang ngene bae, Pak. Iya, cocok. Tuh Kang Foto wis ngawiti nyawer. Hobi ini nyawer masalah kamu tuh.
Matur suwun Mbak Nindi aku. Monggo Mbak nambah mboten napa-napa nggih. Heeh. Monggo nek Wis. Sengenane teh golek awor. Ah Mbak foto bersunat dok kon sunat nek. Eh. Iku kok. Ora ngono. Ya piye?